Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para sesepuh binispuh, wabil khusus Kiai Haji Abdillah Fahmi, para gawakis khususipun Gus Faik, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah pengajian rutin Rebu malam Kemis ingkang manggen wonten Masjid Agung Al-Fatah, alun-alun Kota Mojokerto. Monggo nerusno ngaji kitab Irsyadul Ibad. Barokah ngaji muga-muga dosa kula panjenengan di ngapura karo Allah Subhanahu wa taala. Muga ridane Allah Subhanahu wa taala, diparingi sehat walafiat, diparingi panjang umur sregep ibadah, lan diparingi rezeki jembar halal barokah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiyatan ila jamil awliya wa syuhada as-salihin wal ulama il amilin wal anbiya al mursalin, khususan li sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al Jilani wa Syekh Abil Qasim Junaidinil Baghdadi syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiyatan ila ahli baiti wa ahli baitikum wa walidina wa walidikum wa auladina wa auladikum wa masyayikhina wa masyayikhikum wa ambatina wa ambatikum wa liman ahsana ilaina wa liman lahu haqqun alaina wa liman yata'alamu indana qalladana. Hadiyatan khassah ila musannifi hadzal kitab Syekh Zainuddin Al-Malibari wa ila akhina fillah Haji Mudakil Ma'ruf wa usuli ma'furima syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi pundi? Ala niku nggih. Wa innal alima niku. Niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ala iling-ilingo, ala eling-eling, wa innal alima
lan setuhune wong alim ar-rahima kang welas asih marang umat iku yaji'u besok bakal teko sapa alim yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa inna nurahu lan setuhune cahayane alim iku qad adoa teman-teman madangi apa nur yamshi kalih lumaku sapa alim fi ing dalem nur ma ing dalem panggonan bainal masyriqi ing dalem antarane jagat wetan wal maghribi lan jagat kulon kama yudiu kaya oleh madangi apa al kaukabu bintang-bintang ad-durriyu kang mencorong niki nerusna dawuh Kanjeng Nabi hadis saking Abu Hurairah rumiyin dipun terangaken kali Gus Atok khiyaru ummati ulama uha abike umatku sing dipilih iku ulama niki sing dawuh Kanjeng Nabi dadi khiyaru ummati ulama uha abike umatku iku ulama lah abi-abi ulama niku ulama sing ruhama uha sing duwe rasa welas dateng umate mulane sampai temriku diterangno Gusti Allah nyepuro wong alim 40 kesalahan iku disepuro luwe dhisik sadurunge nyepuro kesalahane wong bodho sepisan. Mulane al ulama umana rusul. Ulama niku sing diamanati Rasul. Dadi sing oleh amanati Rasul ku ulama. Bukan habaib. Ulama. Dene kok ana habib kok kebetulan ulama ya masuk nih, masuk ten ulama. Jadi ulama itu tidak ada hubungan kali nasab boten. Pokok ulama, alim. Lah ulama niku ana sing luweh dhuwur malih. Napa niku? Al ulama ar-ruhama. Mulane menurut Gusmus apa ulama iku padha mbek kiai? Apa ulama iku kiai, apa kiai iku ulama? Mboten. Kiai niku namung budaya mawon, tiyang Jawa mawon. Menawi ten daerah Lombok niku ngarani mboten ulama, mboten kiai, tuan guru. Tuan guru. Ten Pulau Jawa mawon kiai. Nah mulane ana ulama kiai. Dadi ana ulama sing gak kiai niku gendhen. Ana sing ulama duwe titel kiai. Kiai ini mboten wong tok, apa ae pokoke manfaat itu jenenge kiai. Kiai pleret, tumbak. Tumbak kiai pleret mergo manfaati. Lah tur definisine napa? Takrife napa? Ulama sing ruhama sing welas nyanggone umat ngene ku alladzina
yang zuruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Ulama nek nyawang masyarakat niku atine welas. Pedho wong alim didongakno muga-muga slamet sampai akhir. Pedho wong bodho didongakno muga-muga ilang bodhone. Pedho bangsane brandal, perampok, preman, yo gak digedhingi ya didongakno muga-muga oleh hidayah. Niku enten cerita. Ana wali loro numpak dokar. Niki kula cerita oleh cerita saka Mbayai Ahyad Halimi Al-Maghfurlah. Ana wali loro sing situk niku ya ulama tapi mboten ruhama. Sing situk ulama ruhama. Terus kepanggih pertunjukan lodruk ngeremo tak dintong tong ngoten. Sing wali ulama fikih, Masya Allah, astagfirullah, bejat dunia iki wis maksiat merajalela. Apa iki? Dunyane wis ambelek. Sing wali situkne alhamdulillah pedhok lodruk jare. Iku ya apa? Wali loro gak padha. Sing situk sumpek, sing situk ngguyu-guyu. Alhamdulillah pedhok wong remo. Umpama pedhok ondolan alhamdulillah pedhok ondolan ngono. Ternyata dinilai karo Allah sing dhuwur iku sing alhamdulillah. Duh, Kang, sampean ana wong maksiat muni alhamdulillah. Petuk gemono, apa gemono iku? Jadi ku wau tunggale kupu-kupu malam. Nggih, gemono niku duwe barang sak gegem digawa merono-merono niku lho ngene. Gemono. Alhamdulillah. Sampeyan kok alhamdulillah lho ya apa? Aku alhamdulillah iki ora kok seneng kepethuk wong remo iku. Ora kok aku seneng pethuk ondolan iku. Aku seneng nyang awakku dhewe. Alhamdulillah dudu aku sing dadi hidung belang. Alhamdulillah dudu aku sing remo. Umpama aku nuju apa, wong awak iki gak iso apa-apa. Awak iki biyen yo gak ngajokno proposal. Kepengin dadi ngene, roro wis ngene iki. Mulane ana wong ngono alhamdulillah dudu aku. Muga-muga ku oleh hidayah Gusti Allah. Muga-muga disepuro Gusti Allah. Dadi alhamdulillah iku alhamdulillah aku gak dadi kaya iku. Mulane sampean bene tuku apa-apa, tuku salak, tuku jeruk. Nggih, tuku krepek, tuku kerupuk. Contone sing apik, biasane niku ngoten. Sampeyan nek ziarah Nyawali Songo ono arek munggah nggawa krepek, kerupuk iku lho. Sing cek gurung digoreng ku apa jenenge iku? Krecekan kerupuk. Biasane sing digawe conto ku sing enak. Mergo dodole krecekan, dadi ana sing mateng. Sing diencipno iku enak, dilala sing didol iki gak enak. Sampeyan teko omah sampeyan goreng, lah kok gak padha karo incipe kok gak enak ngene. Niki nek wong ulama ruhama, nek sampeyan dadi wong kaya wali sing alhamdulillah kok mang. Alhamdulillah oleh krecekan gak asli. Guyu, apa sebabnya? Selamat duduk aku sing dodol. Gak selamat kok duduk aku. Muga-muga disepuro Gusti Allah. Ngono.
tuku jeruk incipe legi. Barang ditimbangno jeruk teko omah kecut kabeh. Nyengir. Alhamdulillah. Kok duduk aku sing bojo, kok munggah aku ya apa? Niku namine al ulama ruhamau ila ummati yang dzuruna ilal ummah bi'aini rahmah. Lho wong kaya ngene iki jembar dodone. Ulama ki pun sae wong Kanjeng Nabi dawuh khiyaru ummati ulamauha. Api-api umatku ku ulamae. Nah terus luwe apik maneh ulama sing ruhama. Welas sampe wong. Nek ana kiai santrine gak jamaah dihukum iku saking welase. Gak jamaah diguyang banyu. Mari adzan subuh kiai ini nggawa tongkat taer. Iku kok gregeten gak. Ono sing gak tangi digoyang banyu saking welase mbek santrine. Nah nek gak welas bakon dekok pun gak sembayang jarno ae wis. Santri-santri sing ten omah kula esuk kula pecuti ngoten niku taer ngono. Dene gak dadi santri ku ya babah gak melok-melok ngono. Nah, temriki diterusaken mulane wong alim sing dirasa welas ambek umat. Pedhok wong kafir ngoten nggih mboten gregeten mboten. Muga-muga oleh hidayah Gusti Allah. Mboten kok loro. Wah, iki rombongane wong neraka rumangsane sampean swarga ta. Iya nek gak diwalik karo Allah kuno oleh hidayah dipungkasi husnul khotimah sampean terbalik terus dadi murtad suul khotimah sapa ro. Mulane aja kumalan laknatullah, dilaknat Allah. Kok niku suci ta? Wong durung padha durung mestine. Nek Raja Fir'aun sampean muni laknatullah gak apa-apa hanya mati elek temen. Setan laknatullah gak apa-apa, lha padha uripe, padha durung mestine. Nah ulama sing duwe rasa welas nggih. Abot-abot ya ditekani ae pengajian iki. Kula ngaji niki pun dangu lho ten mriki 94 lho. Sadurunge ten mriki kula ngaji nyang Dongkuwali 82. 894 pindah mriki. Sakjane asline ya akeh undangan sing luwih akeh sangune tang kene iki akeh. Nggih, malam Kamis ngenten iki nek nekane undangan kadang ya ana sing 5 juta, ana 4 juta ngono. Tapi krana iki komitmen nah iki wong ngaji temen iki gak nek diperintahi ya budal dhewe iki berarti bener-bener golek ilmu sampean niku. Nek pengajian dadakan ngono kok lak digawe kursi, digawe berkatan, digawe mangan ngono kadang ya sing ngaji dawa titik gremeng ae. Ngaji dawane glane angge tur mangsane kesenengan ngono ta. Ya sampean iki asli golek ilmu rene. Mulane kula betah-betahaken. Maksudnya undangan ya gak tak tekani. Ya tetep teko ae masih sangune gak ngromesi asline ngoten nggih. Dudu iku sing tak sawang ngoten lho nggih. Nah trimo golek sangu nek undangan jopo-jopo lak akeh. Nggih, mulane sing wis ngaji reboan aja pisan-pisan nrimo undangan. Nggih. Nggih. Biyen mbek mudzakhir komitmen masana undangan ya apa ae gak usah diterima. Nek gelem mari reboan gak gelem ya wis ngono ae. Wong dadi kiai nek klarisen nemen iku esuk ngaji awan ngaji sore ngaji nek lara ya nyuntikno dhewe wong-wong ya gak. Nggih napa ten? Nah mulane wong alim sing ruhama meneh-meneh dina kiamat masyaallah. Tiang sak ora-ora maksaru ketinggal.
piyor ora pawadang sapa iki rombongane sapa ke piyor. Masyaallah rombongane ulama-ulama sing atine welas yang umate. Jagat etan jagat kulon ku bawenter sapa tak kira rombongane sapa? Rombongane Cak Iwang merodok. Nah sampean rombongane Reboan. Menurut sampean iku termasuk ke buku nisore wong alim, sampean sing ngaji. Nggih mboten? Dipilih karo Allah ngene iki, gak sembarang wong yaene gelem rene. Teko nggih kene ambek ngrungokno nggih omah live iku dhewe ganjarane siji. Al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran iku apa jare kangelane. Sing ngrungokno nggih nyore kamar ngene-ngene langsung kan kok live kok iki. Ya ganjarane ya gedhe sing teko kene bondone akeh rene ya. Nggih mboten? Nah, muga-muga istiqomah. Dipun terusaken wa Dailami lan ngetono ing hadis sapa Imam Dailami ani Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas. Idza mata ari kalane wis mati sapa al alimu wong alim sawara mongko ngerupakaken sapa Allah Gusti Allah ilmahu ing ilmune alim fi qabri ing dalam kuburane alim fi qabri dalam kuburane alim yuknisuhu kang ngaring-ngaringi apa ilmu ing alim ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat wayadra'u lan nulak apa ilmu andu saking alim hawa mal ardi ing gegremetane bumi. Tiang alim niku nek mati ten kuburan niku ilmune niku dirupakno makhluk rupa malaikat. Dadi rupa malaikat sing ngeladeni kaya khodam ngoten. Cara reboan iki kru reboan ngene iki. Sing bagian gawe kopi, bagian gawe teh, bagian gawe kerupuk. Jadi wong alim iku nek sedo ilmune niku rupa makhluk, rupa malaikat, dadi rupa wong ganteng ngoten. Ngladeni. Dadi juru laden ten kuburan cara wong sugih iku duwe pelayan dirupakno ngoten. Tur wong alim niku ndek kuburan jare Kanjeng Nabi gegremetan bumi gak wani mara. Sete gak mara, cacing gak mara, kala jengking gak mara. Mulane umume rata-rata wong alim niku jasate mboten bosok. Contone Mbah Maimun Zubair dikubur nggih Maklah. 2 tahun diduduk. Nek kapane jasate jek woto diuruki malih. 2 tahun malih diduduk, nek bosok dipindah, nek mboten diplang wis gak kena diduduk, berarti ini mayite jasate mboten bosok. Soalnya napa? Set gegremetan bumi, betatung, belatung mboten wani mara. Woto tadi akhirnya jasate woto. Niki wong alim. Ilmune dirupakno menungso. Lah sampean nek kepingin duwe pelayan akeh nggih alam kubur sing sregep maca Quran. Quran sing sampean waca iku meneh-meneh ya dadi ewang nggih kuburan, dirupakno menungso, dadi juru laden. Tukang ngepekno mangan, tukang njukukno ngombe. Lah menune aku dhewe durung ro wong soalé aku ya durung rono. Rawon, napa soto ayam, napa es campur ya karo aku. Ya meneh-meneh tak ayo dibuktekno ngoten mawon nggih niku. Soalnya ini ilmu keyakinan gitu. Salat sampean jamaah 5 waktu iku meneh-meneh ya dadi dirupakno menungso nduk kono ngladeni sampean.
Nek sing mati wedok ya pelayane wedok. Nek pelayane lanang paling gudo sampean ya kan ya. Dadi nek sing mati lanang pelayane ya lanang. Dadi ngaji sampean, selawat, Quran, zikir, jamaah, sedekah iku kabeh meneh-meneh dirupakno makhluk ngewangi sampean urip nggih kuburan. Ngewangi mulane buktekno ngejamin tok nggih. Muntang amin gak maca Quran nggih. Ya dibuktekno meneh-meneh nggih kuburan cek kathah kancane, cek akeh sing ngladeni. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi mesti benere. Kanjeng Nabi nek dawuh gak karepe dhewe. Wahyu saking Gusti Allah. Wa Abu Syekh lan cerita utawa ngetokno ing hadis sapa Abu Syekh Ani bin Abbasin saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking karone Abdullah lan Abbas. Dadi anhuma niku saking Ibni lan Abbas iku maknane Abdullah lan Abbas. Idza jtama'a hari kalane kumpul sapa al alimu wong alim wal abidu lan wong kang ahli ibadah kumpul ala sirati ing atase dhuwure jembatan dhuwure neraka nguwat lho kila diucapno lil abidi maring wong kang ahli ibadah udkhul mlebu sira al jannata ing swarga watana lan enak-enak ana sira bi ibadatika kelawan ibadah sira wakila lan diucapno lil alimi maring wong alim kip mandeka sira berhenti guna ing dalem kene panggonan fasfa mongko nulungono sira liman maring wong ahbabta kang seneng sapa sira fa innaka mongko setune sira iku la tasfa'u ora nyafaati sira li ahadin maring wong siji illa sufi'ta angin diterima syafaat sira angin diterima pitulung sira faqoma mongko ngadeg sapa wong alim maqamal ambiyai ing dalem makome derajate para nabi. Nah niki bedane wong ahli ibadah tapi mboten ngalim ambek wong alim nggih. Wong alim otomatis ya ibadah, nek wong abid ibadah tapi gak alim. Wong ahli jamaah, ahli maca Quran, ahli zikir, ahli poso, tapi mboten ngalim, mboten mulang tiang. Sing situk wonge alim ngedekno pondok pesantren, mulang-mulang ngaji. Iku meneh-meneh nguwot bareng ngene. Nggih dhuwure neraka niku nguwot. Sing wong ahli ibadah niki didhawuhi malaikat. Abid wong ahli ibadah, terus jalan masuk surga. Nang kono enak-enak ning swarga. Ngono. Sing wong alim dicegat. Wong alim mandek berhenti di sini sampean aja kesusunya swarga. Sing wong alim sing wong abid ahli ibadah kon bablas. Nek sampean ahli ibadah gak mulang gak apa sampean bablas nang swarga. Wong alim dindek sik leren berhenti. Lan apa malaikat? Tiang-tiang sing sampean senengi sampean usulaken cek melok mlebu. Pundi santri-santri sampean sing biyen aktif ngaji sampean delok iku. Ana catetane meneh-meneh sampean ngeten iki sing aktif, sing gak aktif ana catetane ngene iki. Oh, nggih niki rebuan niki wong rebuan kabeh niki nek delok fotone kabeh wong rebuan. Pun niki kabeh sampean lebokno swarga. Mlebu sampean diceluke kon mlebu dhisik. Malah dhisik sampean timbang kiyaine. Kiyaine kene ngabsen wong-wong. Mergo napa wong alim iku derajate padha mek derajate nabi. Dadi maqamal anbiya. Dadi ngeman umate.
Lha ngono untunge wong gelem ngaji nyang ulama niku. Muga-muga kula sampean masuk golongan hadis niku, ngoten nggih. Muga-muga temenan nggih. Sing Mbah Yai Hasyim yo goleki murid-muride, melek umate sing melok-melok Mbah Yai Hasyim. Wong mlebu swarga mboten ijen-ijen rombongan. Rombongane sapa? Rombongane sapa? Ngoten. Mboten ijen-ijen mboten liar lan nggih. Dadi nek rombongan niku eco grodhok ngoten eco mbon. Pertanyaane wong situk tok liyane manut ae. Mergo kena syafaat gitu. Masih sampean nggih ngoten benjing-benjing iso nyafaati anak sampean. Anak iso nyafaati wong tuwa. Anak sampean mlebu swarga dhisik, sampean nggih neraka. Ya diusulno mbek nek sampean, pokok syaratnya kudu padha islami lho, mukmin lho nggih. Nek kafir gak iso. Wong kafir iku gak ono anune, gak connect ora anune, gak cocok. Anu referensine gak padha iku ngono. Dadi wong tuwa iso nyafati anak, anak iso nyafati wong tuwa, kiai iso nyafati muride, murid iso nyafati kiai, yai ning ngono meneh tolong menolong. Ngoten mulane enak duwe kanca padha santrine ngeten iki. Kanca padha kanca saged nyafaati. Sampe kancaku nggih Pasar Tanjung, ayo sampean mau surga aku tolong apa diusulno. Oh ya tak usulno melok. Pokoke dicatet niki lho Gusti ngono wis masuk. Diterima pun syafaat niku. Dadi fa innaka la tasfa'u li ahadin illa syufi'ta. Dadi wong alim niku nyafaati gak diterima kabeh. Usul ngene diterima. Nika lho didodeng ngono tek dilebokno. Didodeng dilebokno. Ngono enake wong kumpul para kiai niku. Mangkol lada aliman laki Allah saliman. Sapa manut wong alim bakal selamat kepethuk Gusti Allah. Pokoke jero ati sampean kono la ilaha illallah. Iku gak oleh mlebu neraka sak lawase. Mesti mlebu swarga. Lah nek wong sakniki nggih la ilaha illallah nggih Islam nggih kadang sembayang kadang mboten. Ya pokoke nek gak sembayang rumangsa dosa lho. Ramadan niku nek kapan panen ya loro gak poso. Pokoke anggere rumangsa dosa lho. Pokoke ana kalimah la ilaha illallah pasti masuk surga. Lah dosane kathah pripun? Ya diumbah dhisik. Nek kapane dosane gak akeh ngono ditahlili 40 pitung dinane satu sing ngono entek. Tapi nek nemen nah ngondol ping 100 ya rada nemen niku. Nggih mboten? Ya diumbah sing neraka. Cek resik. Nggih. Lah nek sampean dosa gak sepira ngono digawe istighfar, digawe jamaah, digawe wudu, digawe ngaji entek. Tapi nek nemen tapi tetap la ilaha illallah ya terpaksa. Nggih. Lah wong apike lek sakmene, eleke sak alun-alun. Coba. Ya nek gak dikenter gak iso ilang nayang iku, dikenter nggih neraka. Cuma iki rahasia. Tak kandhani aja kandha-kandha wong. Rahasia mlebu nyanggone YouTube. Keterangan wonten kitab Tadkiratul Qurtubi ana. Keterangan nggih Irsyadul Ibad meneh-meneh gurung teka ya ana. Wong mukmin, wong sing atine jerone ana kalimat la ilaha illallah, iku nek dilebokno neraka, iku wonge gak iso kobong. Cuma ya mlebu neraka tapi gak kobong. Lah apa? Lho wedi karo kalimat la ilaha illallah geni niku gak wani nyedhek. Pokoke jero sampean ana kalimat la ilaha illallah geni neraka iku lho gak wani. Tapi tetep dilebokno wong kanggo ngrijiki ya. Panas. Lho nek panase panas cuma sampean dipejahi. Dadi wong mukmin iku nek mlebu neraka dipateni. Lho jare mati ku
la yadzuquna fihal mauta illal mautatal ula. Jarene wong mati iku mek pisan tok. Lah iku lak mati hakiki. Matine wong mukmin nggih neraka niku mati majazi. Wonge tetep urip, rasane dipejahi. Ngono lho. Wonge tetep urip mergo gak iso mati neh. Tapi rasane dipejahi. Yo wedi sampean gone mungkal-mungkal koyo jar-jaran timah sampean dilebokno. Merbleng ngono. Diwasno sampean yo koyo cerik-cerik tapi asline gak. Asline yo gak panas ngene cari panas bang. Lah apa? Soale wonge mati. Mati apa? Mati rasa. Dibius. Endi sing bius? Kalimah la ilaha illallah. Iku biuse. Kanggo obat iku ya melonyoh temenan sampean. Mulane digandoli serusa iku kalimah la ilaha illallah. Iki rahasia lho, aja kono-kono wong lho nggih. Mulane kalimat la ilaha illallah sama Kanjeng Nabi dawuh mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Biyen zaman Kanjeng Nabi perang ana wong kafir iku dicaki dodone kate ditombak. Muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tetep dicepi tumbak mati. Kanjeng Nabi nesu, Kanjeng Nabi ghadab. Wong kene wis muni la ilaha illallah haram darai. Anu Kanjeng Nabi niku amping-amping kuwatir kula pateni. Mulane muni la ilaha illallah. Duh. Apa kon roh nek iku amping-amping. Aku iki gak diperintah Gusti Allah ngerowoki atine wong. Pokok lambene muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah haram dipateni. Jo ngene kok iki wis kadung ngene iki. Wong nek muni la ilaha illallah gak kena di dunyane, gak kena dipek, darahe haram. Kecuali pajak ku meksa. Asline wong Islam tarik pajak gak kena asline. Cuma sampean urip ning negara kene ya dipaksa sampean. Mulane pajak ambek zakat tuh gak padha. Mulane dudu ahli agama aja kate ngomong agama. Wong menteri ngomong pajak ambek zakat duduk kelase nek ngurusan bank ngurus bank aja ngurus agama. Bagane ulama iku. Nek pajak iku ditarik dipaksa dari pemerintah narik sampean digawe kesejahteraan masyarakat umum iku pajak. Baik wong kafir, wong Hindu, wong Buddha, wong Islam iku kanggo pajeke kanggo iku. Nek zakat khusus wong Islam asnaf 8. Kok digebyau-ya sih apa iku? Mbok menteri sapa ngomong ngono karo aku nggih. Nggih, dadi zakat ambek pajak itu ndak sama. Nek zakat khusus asnaf 8, nek pajak umum. Nggih mboten? Nggih, mulane gak padha. Nek asline cara agama pajak iku kan wong Islam sing wis muni la ilaha illallah kan gak kena dari pajak. Jadi kesepakatan dipaksa sampean. Aku yang bayar pajak padha ae. Aku tuku klambi bayar pajak. Nyanggone Alfamart bayar pajak aku. Mlaku nggih embong bayar pajak. Numpak mobil bayar pajak. Mulai tuku mobil aja larang-larang, pajaknya larang. Motor elek-elek pajaknya murah. Nggih, muga-muga oleh amnesti bisa dah ya. No, Jawa Barat wis di sepuro, karek Jawa Timur iki lho. Ngenteni tanggal 3 iki lho, di sepuro tak gak ya. Nggih, Jawa Barat iki di sepuro. Sing sampean sepeda motor pajaknya wis mati, mobilnya mati, wis di sepuro wis saiki ae. Suratno nyarno iki sing lalu ya lalu. Cuma Jawa Timur durung ngenteni tanggal 3 iki lho jange demo muga-muga oleh gratis ada ngono ta, oleh amnesti, oleh pengampunan ngono lho.
Tapi zakatnya yang bayar, nggih. Nek pajak kan urusannya negara, ngoten lho. Pun diterusna. Dadi enak dadi santrine kiai ku meneng-meneng ditunjuk kene mlebu swarga. Wal khatibu lan ngetono hadis sapa Imam Khatib an Utsman radhiyallahu anhu saking Utsman radhiyallahu anhu awaluman utawi kawit-kawitane wong yasfa'u kang nyafaati sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku al ambiya'u para nabi summal ulama'u nuli para ulama summa syuhada'u nuli wong mati syahid wa huwa lan ngetokno sapa Imam Khatib an Anasin fadlul alim ala ghairihi ka fadlin nabi ala ummatihi utamane wong alim ing atase liyane wong alim iku ka fadlin nabi kaya utamane nabi ala ummatihi ing atase ummate nabi. Dadi ngeten sapa sing pertama kali nyafaati menungso. Syafaat itu enten kali, ana syafaatul uzma, ana syafaatus sughra, ana syafaat kubra, ana syafaat sughra. Syafaat kubra niku ngeten. Besok-besok kabeh niki jangan nglakoni. Tiyang niku kan ditokno teko bumi. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka uhalaha. Sak terus yauma idzin yasdurun nasu ashtatal liyurau a'malahum. Besok-besok dina kiamat yauma yasdurun nasu ashtatan. Menungsa niku ditokno teko bumi niku kelompok-kelompok, grup-grup. Yes, grup-grup, grup kiai, grup santri, grup reboan, ini grup-grup. Astatan niku sak grup. Masih tak kuburane mencelat nggih nggone lore berantas. Nggih, mencelat nggih nggone Surabaya. Ana grupe kok ngumpul metu niku ana grupe dhewe. Masih bojo nek ideologine gak padha gak gombol meneh-meneh. Wong bojo ideologine gak padha, situk ngalur situk ngidul. Mek turune tok gembul. Atine gak gembul, gak padha meneh-meneh. Beda pilihane meneh-meneh beda. Niku maknane yauma idzi yasdurun nasu astatan. Astatan maknane grup-grup, kelompok-kelompok. Nah, nek wis manungsa dikumpulno nggih ora-ora maksar, niku tiyange mboten diputus-putus karo Allah, dijano ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, dijano jar. Sing apik ya gak durung diputusnya swarga. Sing elek ya durung diputus neraka. Durung ditimbang, durung dihisab, dijarno baulet ae ngono. Dadi wong niku nggih kelayapan. Takonnya Nabi Adam, niki kapan enten proses niki? Mbok aku dhewe gak wani matur. Aku biyen dipengin nyedhek buahku wedi aku tambah mangan. Wedi aku. Tapi sentak aku ngomong matur. Nabi Ibrahim sampean niku lho. Persasat bapak wong-wong nek nelkin ngene kok. Aku gak wani, aku tahu goro. Sing ngepruke treca cilik-cilik ku sakjane aku, tapi tak waras sing ngepruk ku sing gowedhe sing tak kalungi pecok iku. Aku wedi. Nabi Isa sampean niku ruhullah. Roh kagungane Allah. Aku wedi wong-wong iku lho sak donya nganggep aku iki pangeran padahal aku iki nabi rasul tapi wong-wong keblinger perkara aku.
Aku dianggap pangeran. Aku dianggap Yesus. Aku gak wani. Nabi Musa sampean, aku gak wani, aku tahu salah. Napa? Aku tahu nunyu wong kematen. Tak tempeling kematen. Ngono. Nah, niku mboten enten sing maturnya Gusti Allah blas, gak wani. Sing wani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sowan sujud nyang ngarsane Allah. Ya Muhammad, irfa' ra'sak. Angkatan siramu. Sal tu'ta. Njaluk apa kon tak paringi. Saiki gak wayahe sujud wis mari. Di dunya sujud iku nek kene gak njaluk apa kon. Niki lho tiang-tiang nyuwun kersane cepet diproses, ditimbang, dihisab. Sing nyan neraka kersane ten neraka, yang swarga kersane nang karuan ngrangkul widodari ngoten. Oh, aja nek awakmu sing usul, beres. Langsung hisab, langsung timbang. Niku namine syafaatul kubra, nyafaati wong sak donya. Mari niku syafaat sugra. Nabi nyafaati umate, Kanjeng Nabi nyafaati umate, kiai nyafaati murite, ulama nyafaati murite, murid nyafaati gurune wong tuwa nyafaati. Lah niku namine syafaatus sughra. Mulane golek kanca sing apik-apik, meneh-meneh iku iso nyafaati. Kaya ngeten iki sampean sak kanca iso nyafaati, mula aja rasan-rasan. Ngaji udah ngaji ning rasane. Pamit ku nek panganan ngrebes koyo ngono iku. Pamit ayah-ayane gak mbas ae. Ngono barang. Eleke rek nggih. Mulane sing apik muga-muga meneh-meneh kula sampean oleh syafaate para alim ulama, oleh syafaate para nabi, muga-muga kabeh mlebu swargane Allah Subhanahu wa taala. Dane senenge mrene swarga. Gitu, nggih mlebu swarga. Mulane nek cara lagu ilir-ilir lak kongkon napa kongkon peneken blembeng kuwi, pompong padang rembulane, pompong jembar kalangane. Maksudnya cek sehat, sik urip ngono lho. Digawe nembeli sandangan sing bocot apa suwek-suwek iku lho. Digawe sebo mengko sore engko nek mlebu swarga surak hore nggih swarga pleng alhamdulillah surak bergembira semua. Wis kono wis gak sembayang gak poso. Wong swarga iki penggawane apa sih? Mangan, rekreasi, kelon, wis telu tok. Mangan, rekreasi, kelon wis iku tok. Nggih, gak ono maneh wis. Wis ayo mlarah nyang ndi? Gak ono lara linu, gak ono asam urat, gak ono kolesterol, gak ono stroke, sehat kabeh. Wong lanang-lanang iki meneh-meneh dedeke 30 meter. Oh, gede-gede. Masa aku buat ngene meneh 30 meter. Wong wedok pira ya tak gawe selawe ngono ae dadeke. Waduh gede. Ya wonge gede ya ukure ya gede. Lejar. Sak bantal goling nggih. Nggih. Ngene sampe nyacak meneh-meneh. Meneo sing dhuwur. Utawa panggung sing dhuwur. Ambiyasa. Iso puklek ta gak? Nggih lak roto nggih kasur terus widodari sing pangku. Nah, ngono lho. Roto dipangku widodari, men. Engko nek gak ono wong linu, gak ono wong cenut-cenut gak ono. Masyaallah enak tok. Nggih. Muga-muga. Ya ngene iki dalane ngaji ngene iki. Sampeyan teko marene ngaji, asline goleki swarga iki. Ya ngene iki carane. Nggih. Sing tahan, nggih. Tambah sing gak lesendenane luwih gedhe swargane meneh-meneh. Nggih. Soale gegere patek kretek ya. Muga-muga ngaji iki diterima karo Allah. Katen kira langkung nyuwun pangapunten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.